warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku di channel Mas Goblom. Bisa kok ono panas beber pisan piye iki jal. Tak mlaku-mlaku jelo aku kabeh pemisah. Aku gak olahraga. Mlaku-mlaku apa-apa wah, aku kabeh. Tak pemanasan sik guys aku guys. Iki jam jam 6. Nek aku nek esuk sarapan lho bisa. Dadi ora kedepiaan. Wong loro ae ora bingung aku. Anggeran stok sayuran, aku tak jalangan bening, aku terima nyambel goreng ndok, ora tak pikir nemen-nemen. Aku mang setiap hari nyetok sop-sopan kuwi, anakku ki yo senenge sop-sopan, bening-beningan aku guys. Dewetan iku powos ya kabeh. Jalan-jalan sih guys aku guys. Ayo jalan-jalan sama ibu yuk, keretanya mbak bawa yuk jalan-jalan guys karo dik Jojo. Wis dipanen pemirsa tonggoku dulurku isian lho ki dorone iki misale Diavin yo seneng akan ndok keong ndok bekicot. Wah tuh guys ini embunnya akeh mbok pemirsa. Kita jalan yes nganu guys. Kita jalan ini apa sih jalan-jalan. Balik deh jalan-jalan tekan gini. Aku udah jalan-jalan ora usah adu-adu pemirsa. Kene juga ombo dalane. Ini ki ki parine wayahe. Ki nggone dulurku guys. Gune ditiar wis di. Ki mbok sawise dulur endi tapi digarap ditiar. Paling aku gak mudengi. Ayo, engko nek semute kene wakeh. Boleh manuke nganu. Ayo Tik, setiap hari iki hujan pemirsa. Biasanya aku ki nyuciku manual ya guys ya. Jadi apa jenenge? Yo jalan-jalan ya iku apa jenenge? Biasanya sehari ku kering iki 2 hari 3 hari. Ya nek selimute wayah dicuci ngenteni panas yo tidak menentu panasnya yo gak ngerti menungso kuwi guys. Jadi yo panas kok pemirsa. Yang iki aku ki gak tahu atuh yo delok. Kenapa anggere aku liwat gak tau ana wong ya karena memang jarang ana wong liwat kene guys yo. Iki kayak jalan utama ya. Iki sawah pemirsa sing liwat ki yo nek pas wong liwat sawah ngono kuwi. Gak ono apa jenenge kecuali kok nang ratan gede mesti ya setiap hari ana baru omah anu wong liwat. Kalian dirang guys. Kadang kalau ana si berangkat sekolah nang daerah kono liwatin kertas lewat gini. Pengen hindari ini ki jam-jam rawan man kadang aku nang pasar iku wisuk pemirsa. Jam 6. Yang lalari kuwi awal di antara jam 6:30 sampai jam 7 ini rame wong budal sekolah. Kadang-kadang ana sing jame mepet budale mau mepet banter-banteran cah sekolah. Ya Allah. Aku ki mohon maaf ya disclaimer aku tidak ibaratnya ngendok anak siapapun. Fenomena yang terjadi kadang kalau aku kuwi lho mbah sing seneng nyebrang ya kuwi mbah kene iki wong kene kadang tak sebrangno ya mbah gak usah nduk aku ki gak togel guys aku tapi ya kadang kalau jenenge bocah sekolah wis budak jam
jame mepet budale mepet yo. Aku yo tau sekolah guys, aku yo tahu. Aku juga sekolah kumben yo aduh dalam artiku gak sekilo 2 kilo. Ya nek jaman ben kan ora ono zonasi, jaman-jamanku kae ora ono zonasi guys. Jadi apa pengen sekolah sak gelem ning ndi arep SMP 1 Blora. Nah, aku kan wong Jepang ya tetep mlayuku nang Blora guys. Nek nang kene yo sekolah nang kene. Kok Mas Santo kan SMK Muhammadiyah nang kene kae. SMK Muhammadiyah Jepang, SMK Muhammadiyah Blora ya ono kan daerah kono. Aduh kono. Nek aku kan SMA 2 Blora dulu pemirsa. Jadi apa nek motor tinggal bapakku kerja kulaan apa alat-alat pertanian apa segala macam dijak misalnya ono dijak nukang dulurku tak deku ya iki mesti aku ngebis gak ono nunut koncoku dadi koncoku tak kayak duit bensin biyen biyen motor Tosa guys biyen guys tinggu genta-genti sebenarnya podo-podo ae kok nasib pepone wong desa sebenarnya sama aja gak lebih sedih mana gak podo-podo ae kok guys. Cuma ya alhamdulillah karena memang bapakku kerjane entuk yo harian yo ibaratnya jaman biyen kan masih bayar SPP piro aku lali sik uang gedung barang biyen pemirsa. Jadi alhamdulillah bapakku nyelengi ibuku yo dodol. Biyen wong loro iso kerja del saiki kan agek Mas Santo tok sing kerja padane. Harus muga-muga iso kecukupi guys. Muga-muga iso kecukupi. Ya wis ngene iki kegiatanku pemirsa. Setiap hari. Nah, ini wong aku ngomong ku yo tak hati-hati, ngomong ku yo apik niku yo iso sing gak seneng jenenge wong ya. Nah, aku cara menawa dadi wong jahat malah tambah koyo apa. Ngene sik di ana sing gak seneng ae jenenge menungso iki walak-walik ngono. Ya kalau kucing terus deglek menggoni ya sampai cerita-cerita guys ya ini apa kontennya yo nek gak metu yang ini ki nek aku sebentar mau masih tak urusi nek ana apa jenis kesempatan metu ya metu kan kudu golek ide metu tuh apa kan mesti metu tak metu jenis konten memang ya kudu ana wayahe metu yo metu nomah nek aku sepeda ngomah gawe nomah bar nek sekirane kecanda ya metu sekalian ambek kegiatan apa sing penting nang dibutuhno ya ambek sekalian nek aku ngono guys ya lu kucingku ndek padahal kayak mangan tak tukar pakan bisa ya kadang kalau aku nek mangan iwak misalnya mangan ayam mangan apa niku balungnya tak simpen pitik anggar rabi yang ini alhamdulillah pitikku pemirsa iki oh ayamku guys ini kayak gue celengan nih ana kebutuhan dadaan kayak apa mungkin ana tilik sapa tilik bayi apa sapa engko iso didol jenenge kerja melu wong kayak bojoku ngene iki tergantung orderan teko ya budal dibayar nek gak ya ora dibayar dekem ngono nang garasi ki kucingku ya masih ora iso didol iso ngilangi tikus nang omah guys ki dijaluk adik ipar Bojonegoro ana gak sida tangisi anakku iki ayamku kabeh nek sing akeh jagone dulurku mbok jagone mbakne mbah bibit gak ngerti ya opus gak mangan yo iki sarapan ini iki sarapan pemirsa nah nek gak wong jalan nggo sepeda yo wong sawah guys niki yo wis ngono kuwi kesehariane wis ketiki memang tak arsiki ora tak pangkas entek bungkus pemirsa boh Mas Santo gak ngerti aku ben ketak suasana iku ijo gak gersang iki tak arsiki ngono lho angger sore sithik nggo gawean apik
jarang pemisah dolan. Mari ndi tanggoku. Dolan yo kadang kala bendina dolan sing didolani yo nduk gawean liyane ya sungkan aku. Ayamku jago mau 1. Emang tak tinggali 1 ayamku jago pemisah. Kakan ku tukaran terusan kuwi. Ngono ku pitikku iku. Ya kemang kegiatan pagiku jalan-jalan sedelok kalau cerita-cerita yang meniki mang kegiatanku nek gak metu. Oh ya metu terus kiyo blenger, nomah terus yo blenger ya wis kudu pokoke penting imbang. Tetap semangat ya, muga-muga hari ini lancar kegiatannya. Terus juga hati-hati kalau bepergian pakaiannya dimasukkan saya lagi jemur, gak ada panas pemirsa sama sekali. Aku nek nyuci ki habis mandi pemirsa, aku nek nyuci ki sore atau malam bermaghrib, jadi sesuk iku iso mergawe ngonten nggo celengan pemirsa aku. Ya masih agak iso per bulan ya muga-muga ya jenenge wong merintis iku gak langsung del prosesnya wong ya ora padha, aja gak iso dibanding-bandingno dengan yang lain. Nah, saya kembar kadang tunggal sak weteng rezekine ya beda. Kakak kelasku rezekine gak kembarnya gak padha pone sing lahir dari orang tua yang berbeda. Jadi kita tidak perlu membanding-bandingkan. Gak apik guys, banding-bandingno mah ya coba banding-bandingno wong. Terima kasih, tetap semangat. Ojo lali wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata-kata hari ini apa yang kau tanam itu akan dibuat baik supaya kita akan menanam mengunduh ataupun menerima hasil yang baik. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.